dik. Iso kene plastik sik. Surah ini? Kasih senyum. Aku dah. Enggak. Mending dewe ae. Ya kono kok ben dikekne sapa sing ngangkat. Eh plastik apa kan? Dira. Kasih. Sik, ya, guys. Oke, oke. Nganu, menakne. Gas bentar. Menakne gas. Eh. Ya sudah. Tak gajuli genti sik. Gajuli guys, wonge nganu. Pasang gas. Oh no. Gue enggak ngomong sama Mbak. Ya cara nek paling yo ndek kono ae Bu. Sayange bapake kan lara dadi dhek koyo malah arep rono kan gak wani. Nek Pak Wo jagung mesti rono-rono macak. Jagung, Pak, jagung, Pak. Jagung tulis sih Pak Yu. Pak Wo. Rono. Sampe iki jagung lagi. Enggak lagi berambang Pepe yang kape lagi. Tadi tangan apa ya? Nek iki jangan digoreng berambang goreng tahunya karo iwak digoreng sesuk. Dadi bumbu. Iya, Pak. Yo, jangan uga jelas kon ngono. Bintang tamune lagi teko piye Toki? Piye Toki? Bis. Hai. Kunci gerbangnya Nadi. Nggih, niku napa to? Oh, iki kok ora iya kok ora yang. Nggih, oncekan dhasen mbok oncekan. Ning ndi nggih? Kapan aku oncekan? Nggih. Lah sak wengi tutup kok tambah main. Gondenge wis mateng, guys. Piye? Piye rasane? Kurang apa? Pas enak enak ya. Yo, kalau tambah tempong kuku perapatan sekilo. Sekilo terus ceker petane 2 kilo. Pas larang Bapak Imam. Imam Rini ngono ya. Bapak Imam Rini. Dijejer-jejer nek enak. Wis dhewe-dhewe lor dhewe wisan. Pak No Gumun. Heeh. Lek mati jenenge Rahmat. Mat Pecel. Nek tak tulisi Mat Pecel. Bapak Mat Pecel. Mat Pecel ngono enggak tua. Rara Matua. Oh iya Rara Matua. Oh, kok ibu mat Minah no? Mat deh, kok Minah kok? Oh oh. Jadi Minah tuh. Ngawur ya? Mona. Mona, tulis Mona. Mat pecel ngono wis. Mat pecel ya. Heeh. Pena. Ya. Oke. Okay. Oke. Terus mu. Ketoke Pak Ji ngatiem. Heeh. Mm-hmm. Mu, kok punya antara ya? Pak Ji ngatiem. Heeh. Mm-hmm. Pak Ji ngatiem. Terus sore. Ngaten, apa Bu? Ngaten. Ngatini. Bapak ngatini. Bajunya pakai. Jeng ngatini ngono lho. Tini. Bajunya pakai. Lho Azam. Betik. Betik. Betik jenenge sapa? Piye? Tulis iki. Betik ora. Wis Bapak Betik ngono ae aku ora harus jenenge. Bapak Beti. Padahal ini Anto. Mas Anto. Anto, heeh. Mah. Heh. Apa? Iki lho. Heh. Sik kan sik anu no anget ngono. Bapak Anto. Iku anu iki anu Pak Pedi, Pedi tok teken. Heeh. Heeh. Eh, Gung, tambahno. Pedi. Heeh. Wis sak coret. Saiki Bapak
Ngadirah iki lho, Bu. Bapak Ngadirah. Jereke wis wis tak coret. Gong, lha iki lho ora mbok coret. Iki mung bapak sapa iki, Mas? Dadi piro to? Oh, anu bedik gombal. Iya. Gak usah. Wis tak tulis yo. Heeh. Mbah Nah iki diganti sapa? Iku lho. Mbah Nah. Ganti ini siapa ya? Kutune asli sok. Apa gak usah aku diteri. Jane dipungkeri Mbah Nah ya. Heeh ya. Pungkeri ngene ya. Iya. Heh, jadi anu le. Mbah Nah, antem iki ngroto wis jibul. Heeh, Tarmuji jenenge iki. Nepi iki tulisane? Bapak Tarmuji. Wes, Tarmuji sapa iki? Broto wes. Wes broto. Jibul wes. Jibul wes Tarmuji. Terus iki. Su sapa iki? Mas Tau iki sapa jenenge? Sunarto. Sunarto. Wes ngene. Wes. Gedoke. Ya. Ler tahu sik, panas. Lha kok gak gawe anu? Gak gawe iwak. Ulap ya. Uyap-uyap. Makan siang. Apa nas? Anggap meja. Ruangan sama ini kayak. Ini nong. Ini mantul. Mantul. Habis guys. Mas. Ludes sih ya. Wow. Gawe puding. Puding guys. Sebelah apa kayak? Bedak ayam. Thank you.